ndas manyunge bola ya. Langsung dipelungno. Pelungno misan, loro iki, Pak. Angel iki bola. Dadi diwalik ngene ae. Lah, ngene. Diatur ngene, gen jerum. Ndase gen jerum bola. Delok wajane ra sedeng iki sampean. Iki bola diatur ngene bola. Gen ndase jerum kabeh. Nek wis ngene, langsung ae bola tomate ya dipelungno. Nah, ngene. Wis. Enteni sampai umep karo ndase iki disirat-sirati ngene. Lah nek bola iki karo digeser-geser ngene bola ya. Soale apa? Soale ndase iki gawa geden bola ya. Nah ngene bola kok diutar-utar neh ngene bola ya lho. Karo disirat-sirati ngene. Dilupno sak sisih ngene bola ora apa-apa. Sik kene diangkat rono. Mergo ndase iki bener-bener monster iki bola lho. Terus wis sak sisih neh ya ngene dijerumno ngene bola. Yes. Terus karek ngenteni umepe sampai bener-bener umep tenanan. Terus kok langsung dipelungi kemangi bola, sewager kok. Lah iki bola wis umep koyo ngono, wis mublak-mublak tenanan, langsung wae kemang ini dipelungno bola ya lho. Kemang ini pelungno sing akeh. Kenapa kok nggo kemangi iki bola lah iki? Kemangi iki iso ngilangi amise iki bola. Amise ndas manyunge iki ya. Ini bola. Dadi ditambahi kemangi tambah wah jan mantep tenan bola. Wis karo ngene walah amber bola. Amber. Wah, muncrat kok ngene sampean. Wis kemang ini dilup-lupno. Iki wis umep wis mateng, langsung ayo dintas bola. Dintas didono. Langsung aja bola, ayo dintas iki ne. Jangane langsung dintas. Pelek ngono iki ne. Jan iki